Oke pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahwarasui los. Ora ayu ora apa-apa nduk. Aku ndek sore iki yo dikeki ibu Mbak Giska. Apa kuwi jenenge? Kaya panganan. Tapi jan ngene apa yo? Kekayaan. Kekayaan ki. Duh, apa iki? Nama Lek Damis. Jenengku asli. Iya dari Mbak Inces. Aduh. Ini seneng. Ndik lan terus butel ki mak yo untuk kudung kabeh. Terus untuk tas sing sekarang besok makan urung entuk menyusul jari ngono. Lek Damis ki entuk sapa yo? Lah dene penak. Diselawati. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Alhamdulillah. Unboxing lagi. Unboxing lagi. Dari Mbak Intes nih guys. Salah tidak di apa? Mur gak ngono wis mah aku. Anggere mur nyati wis Meronta-ronta. Emak aki mak. Bola mak iki bodo mur. Iki mak. Lah mur gak alhamdulillah gak nekok klambi bodo mur. Ya Allah, masyaallah. Terima kasih Pak. Kok aki mak? Kok enak cepete bareng mak? Sapa Sik enak tulisane. Anjir nek tulisan iki ketake kowe anu. Enak mak pah bareng. Lho. Hijab langsungan warna navy abu-abu ungu untuk Mak Damis, Mak Jenderal VOC. Mak Damis endi? Navy abu-abu ungu. Ungu iki, ungu. Terus napi iki piye le? Biru dongker. Ini iki, Biru dongker. Gak rondo. Iki. Ini iki Karo ungu. Ungu Navy abu-abu ungu. Navy iki Navi biru dongker Mbak, abu-abu. Abu-abu. Abu-abu nih. abu-abu. Gimana? lah telu. Terusan untuk Lek Sri Mandor 1. Untuk Mbah Kemi 1. Ya Allah. Mur apik mur malam mur. Wedi mur. Tapi kok kirimannya iki beda. Iki kok nang kene tulisane Mata. Tapi nang kene kok Lek Sri kowe Mbah Kemi. Aduh Mbak Encos tolong dikonfirmasi ya, ini bagaimana? Iki Iki belakang. Hijab segi 4, untuk Melani 1, untuk Dila 1, untuk Mbak Mur 1, Mbak Lipah 1. Nah, nonton dikei segi 4. dia marahin. Iki ketoke nganu, guys. Kowe iki lho paling kembar. Lah ini tangguh. Aku iki wis duwe. Masuk iki ungu cah. Ungu ganda kembang. Enak iki sing enek nang. Diane kan enak iki enek. Iki enak. Iki enak ini helme. Ini helme. Enak iki susune gak anu yo. Ketutupan. Terima kasih Mbak Inces, ya Allah berkah selalu, rezeki lancar Mbak Inces. Lah iki aku bikin ibuke Mbak Giska. Apa mak? Apa-apa. Gak oleh-oleh anu sendiri toko ndi Mbak Kalimantan lho iki. Iki anu gedang. Gedang. Iki dodol gak satu kuduk, kok anak itu ya Ini roti-rotian. rotian dari Pak Dokter. Oh dari Pak Dokter. Pak Dokter yang kayak enak. Wah, yo kan dari Pak Dokter yang ngerti aku
mau ada kejutan lagi buat Pak Dokter. Kan saat ini, itu dari Pak Dokter. Insya Allah kalau Pisang. Insya Allah nanti Pak Dokternya mau ada kejutan buat keluarga kami, pokoknya ditunggu saja. Iya. Aku gak mau berkata-kata apa kok seneng wong nom. Aku ini kleru nang. Nah, ini dari Ibu Mbak Diska. Mbak Diska. Kerupuk. Walah, ini Kerupuk sama keripik tak tak iki mak. mak iki saking hadiah saking apa hadiah apa? Anu dulure kula ponakane kula saking Kalimantan Bondi ngono Mbak. Terus iki dari Pak Dokter nanti buat dititipnya Mbak. Ya Allah, terapi Pak Dokter aku makasih ya. Kok lagi cuma iki ya dokternya kayak ini. Walah, Mbak. Kula tekok email. Dokter setiap teko Pak Dokter kulit kuwi mau. Wong apik-apik iki njerapi. Mancari Pak mesti yang teko. Aku gumono. Aku dhewe gak roh. Kok para mahasiswa ki anak didik mereka ya pokoknya Sama-sama kan kedokteran ngono. darah ijo. Du njaluk foto, du njaluk tanda tangan, du njaluk opo. Pak Dokter kuwi pinuk sam. Oh. Wong iki malah kenal ponakane. Oh, ini ngenmah meniki. Ponakan saya kenal dengan keluarga Lek Dames. Malah bilang gini, loh kok kenal Lek Dames? Iya, jadi pasien saya. Itu Lina itu teman pokoknya yo koyo kanca lah ibaratnya. Maksudnya Ponakane kali ponakane Pak Dokter wau. kono jurusane beda. Nggih, tapi kan ngertos ngono. Sak sering ngerti ngono. Yo wis Mbak, ya alhamdulillah anakku dikenal Nggih. wong-wong gede termasuk ya Mbak ya awake wong bakul bayem mek tukang pijet ya dikenal wong gede-gede ngene gak wis bunga trimae. Dijelaskan sedetil-detilnya wis to. Nanti ada kejutan Pak Dokter mau berkunjung ke daerah Cepu. Insya Allah moga-moga yuk terkabul lah. Sudah selesai Pak Dokter dugi. Wah, rezeki tenan. Pokoknya ya Allah nek sampai umpamane aku ya lagi anu itu mak ya dokter kok. Welcome semua Mbak, termasuk orangnya ki mudah dicerna karo wong goblok ini ki lho Mbak. Penerangane iki lho mak. Penerangannya Penjelasane. dokter-dokter mereka tuh konsultasi ini jelas tidak kesusu ora wong iki berusak krusu Wes ngene ae mboten penjelas ora pokoknya nyampe bar malah opo anu nem opo mesti dikoki malah sing kaya pamane perawatnya kan yo kenal itu yang punya ini mesti kan enek sing kenal ngono lah terus koyo Pak Dokter kulit ku mau yo podae kenal semua kenal dokter. Ya Allah Pak, aku wis bersyukur banget kok. Wis pokoknya dimanapun awake dhewe anu ki awake dhewe iki dadak manunggo jowo iki kenal wong Pak. Pas aku yo biasa ngono Mbak, dadak manunggo. Kono iki yo kenal kok apane, yo kenal kok apa nang buyak pokoke sing penting aku dikenal wong ngono. Pokoke kita wong gede-gede keliman malih Pak. Terima kasih Pak Dokter, muga-muga ya wis lancar rezekine, lancar nyambut gawe, diparing kesehatan. Muga itu iso nambah-nambani wong sing membutuhkan tenagane, pertolongane. Yang penting dipangan Mbak Mur ki milih ndi? Dila ki milih ndi, Dil? Manut mae. Ya. Mbak Mur, Mbak ini Mbak. Apa? Oh, iki. Milih Mbak. Aku kerupuk. Malam-malam besok. Sabita. Hah? Sabita. Ini tuku jajan bareng malam biasa. Maaf favoritnya kerupuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kerupuk keripik sing kriuk-kriuk. Kerupuk kemplang. Ayo Mak. Enak sambel wis. Enak. Enggak. Ayo Mbak jajan. Oh, kok enak sambel apa enak? Aduh, Aduh. Mek ana terus.
ben melayang. Ben melayang, ben kelir. Terbang iso tekan ndi. Meronangi nek syuting Ora nyauri. Aku mau cek krungu kuwi kowe. Ora nyauri. Kapok. Dhisik wis tau yo mak yo. Terus meneng yo. Saiki neh. Nani pemirsa. Ngecek ae. wong iku pancene tak pancing kok ngomong kok. Lawan sini. Jenis ya Lawan bicara. Allah. Ya. Kok lawan iki langsung lomo. Wis. Mana jangan. Halo guys. Ya omong. Mel ki kan dibuki mbok komen to, jarene ngomong Mel cerewet, kakek ngomong berisik ngono. Saiki Mel meneng berisik pisan. Purek dene Nek dene induk cak mel lho. Rasane induk yo mel yo. Yo ndek sore kan tuku sambel induk yo. Ya. Ya. Iki Mel gak gelem ngomong sak dino. Wah, nek pirang dino. Sari awak. Iya. Yudi sih lo mel walah mel. Ya mel. Yudi dek ijo. Oh, piye kae? Karo. Mel biasa ra mel kok ibu ora omong ora penak. Wis tak pangan ke Mendi. Banyak kan mae sambel. Loh, Ya mak kok akeh men. wis tambor kok ngrasakno kerupuk opo ku jenenge? Kerupuk apa, Mal? Kerupuk kok Kalimantan. Enggak kayak iwak laut ya. Ya. Tengirin. Tapi digoreng wedi iki. Betul rahmi samit. Kerupuk santai. Sambelnya pedes ya. Iwak mirip ya. Udang. Kaal. Udang Ya. Kurang. Udang potong iri. Kayak semene. Kalau enggak. Anu haram-haram pemirsa gak roh haram-haram dek ini nanti kok Mbak. Wis adem lah gak Kalau apa-apa. bunyi. Mau kulkas ae. Kau mau kan kalau kira mau gede. Iya ae. Kan gede. Guys, jenenge wong vlog iku yo omong ora kan meneng ae. Dadi memang nek omong terus iku bener, iku golek apa ngono ki jenenge? Tolak. Golek topik ben gak mati. Engko nek meneng ae malah sing delok bingung. Wow, Memang sih. Ini potong kasih mak. Ini kalau nak foto anu pulang. Kok Jangan betul mak. hanya cinta bisa. Iki arem-arem iki, arem-arem iki aku wong kono orang tau mangan iki jare Mbak, gak rombone jare ya Allah. Gudana Mbak, dia kulo Sabita, tapi gak ngerti tempatnya di mana. iya, anding mall. Ini tempat Sabita ngarep rumah sakit PKU umum. PKU Muhammadiyah. Muhammadiyah. PKU kan sama dia. Iya. Depan rumah sakit Muhammadiyah PKU Muhammadiyah Solo. Solo. Indung ini ndak sama. Langsung tok ngono wae kan tak. Mbak pun apa Mbak? Ben ra Arah-arahnya gede guys ini. Nah, Ah nyepi mah. Yo apa rasane iki? Sego liwet sih. Terus goreng kita. Kerening. Kerening iki apa, Mak? Daging. Mel-mel lo semangat. Semangat. Angger apa yang ngomong? Paten HP pateni. Terus neh. Apa yang ngomong neh pateni neh? Kapok kowe. Ora apa-apa. Aku sendiri merah apa-apa. Jajal ya, Dil. iya Mbak. Terima kasih semuanya ya Mbak ya. Nggih. Oh, terus guys iki anune iki Apa? apa? Kulite iki nganu Mak ya, endok ya, Mak. Iya. Heeh, dadi endok.
Iki maksudnya iki uga nek nang kene kan arem-areme kan ketok langsung sego. Iki ada kulite. Jadi rapi. Coba tak bukakno. Iki isine kreni daging. Iku ki nek ngono-ngono. Iya. Tapi apa menurut Daging iku lho daging gulai iki. Sing Kok dicicil. gak doyan iki cagi. Yo betul sampai Kok nek mel-mel edile yo kena. Ini edil. Masak ora doyan. Oh, kak iku ki ketoke wah ati. Pitik. Mbak pitik. Daging ini mak. Aku. Daging. Aku kerupuk. Aku pacaran. Oh, hebat. Aku kok apa ya? Mbak. Wong kok tinggal iki. Ahai benten. Di sini ki bermacam-macam. Daging, ayam, jeroan, sego liwet. Sego liwet ki sini apa yo? Teri. Roti ini. Oh, ini ngarepe Pak Dokter kulit iki mau. Eneng. Mau piring yo. Mari ngene Pak Dokter ki yo mel kita ini. Iya iki mangan bengi Mas. Nah. Aduh ora ada saka kono iki. Enggak kok. Enggak. Mulai aku bingung Mbak. Yang apa apik. Panganan apa enek. Aku bingung. Pak itu bahasa apa? Aku tinggal apa pesa? Misi ora tuku arep ya. Kan kita cuma mendelok. Motif kok. Aku isin gak isin aku. Aku gak tak gawe isin. Aku gak tuku iso tapi aku duwe man. Aku metuku nang kono kabeh lho, mosok aku iso. Tapi aku duwe man, Mbak. Wong desa kok sing digontho kok gaya elit. Klambi rego 600. Sandal rego 400. Sandal japit lho Mbak nenggone aset wis 35, molas nang kono 100. Lah aku yo nggo mana Mbak. Lah aku golek duweke yo menyenangkan tapi ora kualitasku ngono lho Mbak aku ki. Lah apa lho urip tak gawe susah. Nek tak olah ngono mak yo. Nek sama marep boyak yo nek koyo Lina ki tapi yo cek tak penggak. Ojo narek kok 600 900. Eling-eling ngono lho aku iki. Eling-eling nek golek duit Mbak. Ngono. Olah tuku tapi ki yo nek wis duwike turun-turun batu barang ngono gak apa-apa ta yo. Lah wong YouTube ae yo nek kene sing ndelok yo mendelep. Dene batu kerikil. Lah yo. Koyo dilagak diondol kok ora kene ora duwe apa sambi pabrik apa yo ora kok yo. Lah nek Pendapatannya kan tidak Nah, mantu. nek sak metu-metu anggo branded ngono pantes wong awake dhewe metu wae paling nepak nganggo branded iki lho. Aku iki ndelok kualitasku, ndelok awakku kongkon nganggo abot moh aku tolek moh. Larang iki, larang. Dadi kelambi iki kono ki atusan ora trimo jutaan, pokoke minimal 1,5 juta. Sandal 1,5 juta bener arep ndek sandal tak ilang. Sandal rego 400 mbok ilang kok. Ilang dadakan tenan yo. Hilang. Aku di sini ada aripi. Sadar kok larang, Mbak. Iku ki kena lunyu yo gak kepresen, kok pestah ora kepresen. Ini kualitas banget. Iya, tak ilang. Tapi mak gak eling nanti-nanti. gak eling. Ora kudu obat ki mau. Obat iki minggu wong sak negara. Kenapa Mbak? Lagi deh. Dilalah yo wong dhewe sing delek. Ora, Mbak Lina. Ora aku ora nampani. Si Mbak Lina iku ngono iki aku. Mesti kene Mbak Lina iki ngono. Ngono yo ora wong jenenge wong lali iki yo ora eling tarah yo. Wong lali iki wis metentengo tarah iki rumangsa dhek iki bener ora. Delalah nang kamar. Iya pemirsa iki yo ora maitu yo. Kok ora tuku gak isin yo aku ndek level Dene sing muni ngono level tinggi cah. Yo level dekne level
kualitas ngono. Lah wong aku sedangkan kualitas pasar iki dikek kualitas ngono ya gebdak lah aku jelas. Nek Lina ki jek jiwane jek jiwa koyo wong gede, Mbak. Jadi sepok. Nek tak wari aja. 500. Setengah juta ketek dek itu ndelok apa men. Men mau ibu-ibu tok aja batin. Mau tak tuku ngene kono lho ngene sapa? Anu apa 356. Ada wis. Malah 1000 daster. Boleh Mbak, kok bature ora rauman. Kok nek wis tak rego 400. Nggih. Bature gak iso nukokno kan aku Nggih. isin. Nggih. Mel-mel tukokno rego 400, 300 umpamane ngono lho umpamane. Oh, memang dijak pisane ditukokno dilas dijak bolak-balik ora ditukokno. Lah. Mesti kuwi, mesti. Lah kok mending alung nggone najah-najah. Lah, organik kira-kira kan iso nukokno Iso kabeh. nukokno kabeh. Aku memang gak waladas kudu aku tenan, aku tak koni aku luwih dhuwit tak celengi tak nggo tuku apa sing iso bermanfaat ngono aku. Tak nggo tuku iki. Seneng iki ngono aku seneng. Nek klambi rego larang-larang nek iso yo Aja. aja lah Mbak yo marai anak nek marai ngono ki marai opo. Nek kumpulane dokter, kumpulane bupati, kumpulane maksudnya wong beraktivitas wong sing berkepentingan tinggi ngono gak apa-apa Mbak. Lah wong aku kepethoku kowe iki branded 500 yo tembok Mbah Kemi ngatemi ndak pape-pape pamer ngene. Mbak, iki lho sandalku rego 400. aku paling ora gumun. Ora oh desa. Ora pengen. Aku ora isin, Mbak. Aku penting ono napa merasa aku gak isin orang nggih aku kadang gak iso mbok kok ngono kuwi. Nek Lina iya tuku. Terima kasih. Semoga pas syutingnya wis ngene. Apa jenenge kuwi? Simbat. Sini apa? Closing. Iya kalau kok simbat. Aduh men lho. Closing Simbat karo closing. Terus closing guys. Dadah. Terus terima kasih semua. Mbak closing gak dadah. Terus terima kasih Mbak Inces. Semoga-moga rezeki makan yang dari ya. Semoga-moga tuluwen rezeki nem. Semoga-moga diparingi selamat dan nyambut gawe. Cepakno jodhone, cepakno rezekine judul ra jutok. Nggih. Edekno usaha ya judul. Nggih. Anake dadi wong pinter ya judul. Nek Nggih. umpama perawan ya untuk bojo judul sing bener ngono lho. Judul ki ora bojo tok. Wis terwaras sekawane dicedak rezekine Dan begini, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Inces di konver ya. Di jape sing anune Mbah Kemi kok di sini tulisannya Mak Pah. Oke.